Matamu ki wis beda meneh rada halus. Yen matamu ki wis kasar. Oh, dadi nek nang Solo ki kasar. Lah wong ning gone Nyong ya biasa jenenge matamu ngono wis biasa. Dadi nek Kebumen ki kan kebanyakan lafale A. Ya. Solo O. Logate. Logate contone. Contone. Nek misale Kebumen ki sega, kene ki sego. Kebumen pira? Pira. Aja. Aja. Kontal. Kok iki ora pati cetha bocah iki. Ora cetha piye lho jare mau nek Kebumen nganggo A kene nganggo O. Iya. Sega. Sego. Pira? Pira. Aja. Aja. Kontal. Kontal ki cara kono. Lah nek Solo cara kene mentul. Loh, tapi lah aku nuwun sewu, lah kula mboten bakul jamu. Apa lagi? Lah kula teng griya niku dodolan cah sekolah. Loh, seneni pake cah sekolah mbok dol. Seneni pake cah sekolah mbok dol. Goblokmu cekel polisi kowe. Duh, diwalik. Cah sekolah mbok dol. Duh, diwalik iki kok ketoke aku. Anu ki lho, Mas. Cah sekolah ki tak dol. Lho, seneni kowe. Ngene lho. Piye? Cah sekolah mudhuk. Ya. Terus tak dodoli sitok. Lho senep goblok ngene dimbok dodoli. Beh, seneng ram to. Anu lho, bakul soto pikulan ya lho. Soto Lamongan, soto pikulan. Bakul satu apa? Pikulan. Lah ning cangkem ora remuk. Pikulan kok disoto wong dagingnya akeh lho. Anu mendal gitu ya bos aku. Daging akeh nyapa pikulan mbok soto. Bakul soto sing dipikul. Oh, bakule lempok. Setruk.